Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'allumina hadza tafsirul Qur'an ya Allah waqdi hawaijana wastajib du'ana ya Allah bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa subhanallahi wa ma ana minal musyrikin. Wa subhanallahi lan maha suci Allah. Ayat tegese wa asbahu lan nyucekake sapa ingsun subhanallahi kelawan maha suci Allah. Dene ana subhanallah subhanallah nika ki ngguwang fingil fangil. Kae terus dadi masdare. Dengan subhanallah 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 nika asline asbahu subhanallah. Asbahu maha nyucekke sapa ingsun subhanallahi kelawan maha sucine Allah. Asli kalimat utawa kalam tame ngeten niku. Kalam tam niku kalimat sempurnane, ngguwang fingil fangil, ngguwang kata kerja dan pelaku pekerjaan. Kuwi nanggon susunan tata bahasa Arab. Nek bahasa kerene grammar Arab. Guys, waton nerangke serem dong ora sak arepmu. Nek rak serem, wae disyuting ora mbiyen-mbiyen. Kemajuan. Lah kukulak membengi. Wa ma'ana lan ora ana utawi ingsun nabi ora ana iku minal musyrikina setengah saking golongane wong musyrik. Alladzina hiya wong akeh ittakhadzu kang padha ngalap sapa alladzin mangallahi sartane Allah ngalap didan ing suwalike wa waladan lan ing anak. Mula Kanjeng Nabi menetapkan karo mengkokohkan status dirinya nganggo lafat wa ma'ana minal musyrikin lan ingsun ki dudu golongane wong sing musyrik. Aku ora nyembah reca, aku ora nyembah srengenge, aku ora nyembah perkara barang, ora nyembah ciptaane Allah. Artine
Wong musyrik niku wong-wong sing do nganggep Allah sewalike Allah. Allah niku maha ijen, ana wong liya ngarani Allah duwe anak wedok jenenge malaikat. Allah ki cetha maha ijen, wong liya ana sing ngarani Allah ki duwe anak lanang jenenge Nguzair. Duwe anak lanang jenenge Masih. Duwe sekuton-sekuton liyane. Lah Kanjeng Nabi pokoke murni nauhid ke Allah. Allah ki maha siji, pangeran Gusti Allah sing tanpa sekuton, lam yalid wa lam yulad. Ora duwe anak tur ora dianake lan yo ora duwe sekuton liyane. Liyane ming makhluk ciptaan tok pokoke liyane. Diciptake Allah, digawe Allah, diciptake Allah, digawe Allah. Mula Allah ki ora kaya ciptaane, Khalik itu ora padha karo makhluk. Sang pencipta niku ora padha karo sing diciptake. Lah wong Jepang gawe robot kawe digawe ra padha kok. Robote karo sing gawe iki ora padha. Upamane raine dimirip-mirip liyane ra padha, onderdile beda. Dadi aja dianggap Allah ki persis kaya makhluk, kaya ciptaan tidak. Mula sing do ngento-ento Gusti Allah nganggo makhluk kae jan pelecehan. Allah je irunge gajah, tangane 6. Ganesha ira anu ya. Karo anu kae karo ben-ben dem-deman Ganesha. Zaman biyen. Karo pemain poli. Kula ming maca kok ora. Maca Ganesha. Kok terus irunge gajah, tangane 6 disembah-sembah. Wah niki berarti pelecehan. Allah ki ora kok ngono kuwi kok ya. Allah je elik. Masa irunge gajah? Kuwi jenenge ya kewanen. Allah je bentuke kok buta. Wah lah iya. Muatane gede banget kae. Kayak mlolo, kayak jenenge gupala. Wah ngawur nek ini tetep ngawur. Gusti Allah itu lepas saka kuwi kabeh, gandeng liyane iki ming makhluk, termasuk menungso niku mingkur ciptaane Allah. Ming ciptaan ora bakal mampu ngento-ento tetang sing nyiptake. Ngento-ento ngengen sing nyiptake ku ora iso. Wis ora ganduk kaya. Yo rasa sing nyiptake tengu nang gegeman, tengu nang wudel kae. Kae mikirke sing diwudel kuwi ora iso lho kae. Bentuke sing diwudel ki kok ngopo wis ora tekan kok ya kae. Saking cilike gek sing dinggoni saking gedene. Engko gek-gek tengu ngarani ketoke sing tak nggoni iki ya kaya aku ngono iki. Ora iso. Ya mengenta-enta kuwi senengane sok-sok do reka-reka. Pokoke Allah ki jan sing gegam kita. Genggam kita ya kita ra mampu arep mbayangke Allah. Sing jelas Allah sitok. Sing nyiptake sak kabehane iki. Men ora sirik wa ma'ana minal musyrikin. Mula nang doa iftitah Allahu Akbar kabiran itu ya nggih. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Terus ngisore wa ma ana minal musyrikin. Sing ngarep wa ana minal muslimin, sing ngisor wa ma ana
minal mus. Mbok wale. Ya kula ming nerangke nek sing ana wamane musyrikin, nek sing ora ana mane muslimin ngono. Wong nyatane la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Wa ana minal muslimin sing nganggo wa ma ana iki minal iki nada diwalik-walik. Maksude iki muslimin karo musyrikine nek korgone wong aku sok lali wong akeh lera maca kok aku iki. Dadi sok lali wong ora mesti tak subuh ngene iki ra tau maca. Kene subuh kene wis Asmaul Husna selak telat iki kok. Oyak-oyakan karo Asmaul Husna. Kadang sok nesu, ngene rong subuh mah Asmaul Husna aku ya ngono sih. Kadang masuk nesu mula dadi ra nganggo Akbar kabiran kok ya. Waton banter Jawi, dadi sok lali aku. Allah Akbar kabiran iki sok lali. Jadi, terus piye kuwi salat ngono wis kuwi urusane Allah. Jenengane ra usah ngurus kok. Ha kok terus ngurus? Salat sing kula lakoni ra urusan kula karo Gusti Allah to. Soal rada awan apa piye, soal ngurangi kabiron apa piye, soal engko apik apa ora apik iki wis sing ngukumi Allah. Jenengan iki ora kon ngukumi kok malah ngukumi. Mula anu jenengan iki lek kokean mikir iki kokean ngukumi wong. Wong-wong do dihukumi kok. Ana wong sing ra padha lah. Ana wong sing beda karo jenengan ra padha karo jenengane jenengan langsung komen. Ha piye kuwi modele ngono lah ya men. Wong kuwi urusane kono kok. Ora usah dihukumi. Ya wong masalahe hukum apik elek sah ora niku sing netepke Gusti Allah. Wong kula iki begitu santainya kok sing do ngaji ngeten iki ana kok sing ra subuh iki piye to? Ana sing ra subuh mbok ya ben subuh ben. Ya ana kalane lera subuh ki anu urung adus selak awan. Urung adus selak awan. Maksude wong wedok iki nek esuk ra adus ngene iki wah judeg kok ya apa meneh wong iki engko iki diganteni macak. Urung adus kok pupuran meblok-meblok piye ya. Mula nek wong wedok esuk iki do mesti adus wae. Terus engko pupuran macak kae agi pede. Agi mangkat. Mula nek wong wedok niku ngaji esuk ngaten iki iso diperkirakan letangi iki ngarepe subuh. Ngarepe subuh jam-jam 3 kae. Wis tangi kok ya. Wah engko gedabikan ngene ngono terus adus terus le mempersiapkan pacaan karo sandangane wis setengah jam dhewe iki. Beda karo sing kakung-kakung iki grubyuk-grubyuk wundu mangkat. Sekarang yo nek kakung ki ora nitik beratkan ning nggon tampilan rai, pokoke sing penting mangkat, syukur ora adus kae, sake kandel ndidit. Sing paling pokok ki kuwi kok ya dadi gleling kae. Arep rada letek kae nek ndidit ya wani mliriki wong liya. Wani mliriki. Ning angger wis ora adus letek ra ndidit ngono wis. Wes. Ya mangkat ning le tengok iki ndungkluk terus ngene iki. Jenggelek wae ra kuat.
Ning ya ora apa-apa, sing penting wa ma'ana minal musyrikin. Menyatakan diri nek aku ki dudu golongane wong sing musyrik. Musyrik kuwi paling pokok. Lah kok udu musyrik wa ana minal muslimin. Karena aku ki golongane wong sing muslim-muslim. Iki ning Nashaikhud Diniyah ditetepke aja ngantek wong niku kelangan keislaman, wajib njaga islame. Wajib nguwatke islame. Ngantek tekan mati. Engko nek mati ngrungkepi Islam wis beres. Tenan sekali jenengan ki gejatah giliran mati kok iso ngrungkepi Islam burine beres. Beres omong karek neruske laku menuju neng akhirat kono, menuju neng jatah bagian sisih tengen jenenge swarga kok. Sing paling bakuwi sakniki bertahan ngreksa keislaman. Wong ya wis tua-tua wis rasah mikir sing jero-jero, sing penting direksa islame, dikuatke islame. Wis nganggo ngaji barang ngoten iki terus rasah mandeg. Nek urung mati pokoke urung mandeg. Tur dijedulke ngrasa seneng ngaji. Kula kelingan dek ben sedane Mas Marioto kae apik pas tahajud sujud. Ngaten niku seda. Kira ya leda ngarani kiwa tengen dulur-dulur ae piye ngunduh wong ket enom seneng ngaji. Juang kok biyen seneng ngaji. Ket sing enom biyen ngaji nandi-nandi melu nandi-nandi mangkat. Mula di derajat mati we pas sujud. Ngantek ana sing ngelokke jane Marioto kae upamane pinter ngono wis dadi kiai lho. Ngono sing ngono iki. Fakung dulu ngaji wis suwe banget. Lah ning wong ternyata urip ki ora kok hasil dunya kok. Kuwi rak ming hasil dunya to. Hasil bar dunya nyatane tonjit sedane apik ming tok seneng ngaji. Karepmu jenengan pengen pripun? Malah nika pendak malam kemis wis ngisi pengajian ya wis ya wis kiai ya. Lah wis ngisi pengajian kok minimal karo jamaah diceluk kiai. Nek kanca-kanca iki ora mutu kok wong-wongan iki. Lah sing kanca-kanca iki ning dalan ya sendi to, ngono. Utawa sendi mar ngono mian. Mbok iki angel ya rembukan iki pasenan iki. Di seneng ngaji nih lho. Maksudnya matine iki nggawa muslim. Le ngreksa salah sijine seneng ngaji. Karo seneng nandangi perintah Allah liyane. Punya konsistensi diri nandangi perintahe Gusti Allah. Perintahe Allah karena memang jaga Islam itu salah satu lakune secara garis besar diterangke nandangi perintahe Gusti Allah. Perintah ya werna-werna. Nek pancen wong lanang diwajibke ngekeki nafkah sing wedok, ayo ngekeki. Nek wong wedok diwajibke mbekteni sing lanang dikon ya tandangi, termasuk perintah. Nek pancen mulyake tangga, apapun kahanane tangga dimulyake, judu maupun ora judu ngono lho. Wah niki istimewa nek ngeten niku engko sedane apik. Nek rasa tak terangke ombo ya mung ora wae kok. Nyatane mulyake tangga milih-milih sing judul kok. Nek sing ora judul ya tetep jutaan seprene ra ruruan kok dadak. Paitan ra judul. Nyatane kon taat karo sing lanang ya kokean lambe gemromang wae kok. Sing wedok sing lanang nyatane ya isih cetil isih hitungan karo sing wedok cetil hitungan. Maksude hitungan ki nek ngliwetke nek gaweke wedang ya tak kei dit nek ora ya ora wae jenenge hitungan. Kudune nek pancen niate taat nandangi perintah Allah ki gaweke wedang liwetke maupun orang gawe wedang orang liwetke tetep ngekeki duit. Kok senengen bojone, ayo ben men seneng kok. Njak pancen niate gawe seneng, Cik.
Meneng wae ra komen ta. Ya ta ora ya ra mutu. Ora komen. Ngono kuwi fardu tok harian. Fardu tok harian. Nek fardune haji ngono ra setahun pisan kowe nunggu giliran. Sing harian iki lho. Sing marai jenengan ki oleh derajat pangkat mati netepi Islam ki sing wajib harian. Penduak dina kesandung, penduak dina nyampar. Sip banget. Karo tangga ya dadak milih-milih. Wong nyatane isih siji loro dadak jutaan, dadak ra cocok. Ngruruwi, ngulungi kok dadak milih. Ora dadi niku jenenge urung netepi perintah. Dawuh iki pokoke mulyake tangga. Lah engko cocok ra cocok rasa dipikir njak ya tangga akeh. Nemu sing cocok ning ya nemu sing ra cocok. Nemu sing nyenengke ning ya nemu sing nyengitke. Nemu sing asik ning ya nemu sing nyebai. Mesti to ngeten niku ki ora bakal sesuai wutuh. Sesuai secara keseluruhan karo karepku ki cocok kabeh ora ya ana sing ora cocok. Wong ngaji-ngaji ngeten iki wae werna-werna kok tingkah iki wae. Ora mesti nyocoki karepku kok. Ngaji yo ana sing ngaji yo mengkur teko bek langsung turu sprene rong tangi. Ana. Ana sing ngaji ki ya cuek. Wis slunuk tengok marep ngetan ndangak menawa. Wana ya. Marep ngetan. Wana Lha ana ngaji ki sing omong wae ya ana. Iki mengkur kungkungan ciyut jenenge ngaji. Durung nyrawungi tangga sing ngombo banget. Iki ki mengkur lingkup judul ngaji. Kowe kahanane sing ngaji werna-werna. Ha nek sing kula senengi sing gatekke sing serius, sing pinter, wah iki iso ming 3-4 iki engko. Sing gatekke sing serius, sing pinter. Wong nyatane ya ana sing gatekke tenan nyenengke kae ning jebul goblok. Kae to panen. Gatekke tenanane jebul goblok. Wana sing pinter. Wana sing pinter pokoke cuek. Cuek ning pinter. Ngono kuwi ya ana. Dadi ning ngaji santai lah, santai wae nek aku ki tetep nyangkol. Ngono iki ya ana. Lah ya. Werna-werna jipaya kudu sing nyocoki kula, sing takon ngaji. Sing ngaji kudune sing nyocoki kula ngono lah ya ora iso kok mbuh kula ki cocok ra cocok do menyango do ngaji ya. Wis kepenak. Pokoke iso ra iso ngaji ya. Kula sinau kahanan. Maksudnya sinau kahanan iki sinau kenyataan. Kaya Mas Maryato Demben kae iso ra iso mangkat nyatane ngunduh. Iso ra iso mangkat. Ngunduh. Ya sapa ngerti to kaya jenengan kok matine pas maca kitab. Menek kuwi aku sesuk. Kita. Sapa ngerti kok ya matine pas maca kitab degluk ngeten iki waduh wis langsung tonjit ae didangake iki mah mesem kae wae. Apa ora wong liya tertarik, wong liya pingin kae. Nek nggon sikik kene iki ora masalah ning nek iso ki pas ngaji, mati pas ngaji. Wong ngene iki ya ana sing semene ndangak kae jebul rampung ki ana. Nek upamane ana tenan jan jos tenan. Wah, le mati jan pas ngaji. Jan top tenan. Ning kok komentare ra cocok ya werna-werna kok ya wong ngene ana sing ra cocok ya. Ning ya delok sik arep pas ngaji ya wong nyatane ya mangap kok. Walah, angel iki.
Wong musuh ora cocok ki ora ana penere. Memeng nggih ngrasake wong iki. Sangel banget. Sing penting ora musyrik. Berusaha secara maksimal ngantek tekan mati, gek engko matine niku mbeto Islam. Wa ma arsalna min qablika illa rijalayuhi ilaihim min ahlil qura. Lafate apik niki. Wa ma arsalna lan ora ngutus sapa ingsun Allah min qablika saking sadurunge sira Muhammad illa rijalan kejaba wong lanang-lanang. Nuhia utawa nuhi kang aweh wahyu sapa ingsun Allah ilaihim maring wong lanang-lanang sing dadi utusan mau rupane min ahlil qura saking penduduk-penduduk pira-pira desa. Pancen Allah wis netepke ingsun Allah ora tau ngutus siji utusan sadurunge kowe Muhammad kejaba wong lanang-lanang. Mula awit Mbah Nabi Adam ngantek tekan Kanjeng Nabi niku sing dadi rasul mesti wong lanang. Ora bakal wong wedok kok ya. Wong wedok iki pendamping wae. Mula nek ana wong wedok kok ngaku kaya kae Lia Edan kae mbiyen. Ale muni titisan malaikat apa sapa ora dadi. Allah ki ngendika sadurunge kowe sing do tak angkat dadi rasul ki wong lanang-lanang. Mereka saka penjajahan desa kono tak jikuk iki dadi rasul, iki dadi nabi lu tetep wong lanang. Lah engko nek ngantek wong wedok dadi pemimpin ki mesti bubrah. Karena tumitah dasare wong wedok ki pendamping, ndampingi pimpinan ya. Ora kok mimpin, lagi neng rumah tangga wae agar sing mimpin wong wedok bubrah kok. Bubrah. Wagu kaya mosok sing kuwasa sing ngatur, sing getak-getak sing wedok. Sing lanang mah ming ingah-ingih. Ya wagu wong lanang je kudune dadi presiden rumah tangga ingah-ingih. Godhong wedang tak ngene adus. Ngono wis ra nyuwara, kluntuh-kluntuh. Nyaut ceret. Seni banyu njekleke kompor elik banget kae je. Nek ya tetep temandang lah karang piye-piye sing ngetopi sing wedok kaya. Piye meneh gelem ra gelem ya tetep temandang lah wong. Ya sing ngragati, sing makani, sing apa-apa sing wedok. Iki ya mengkor ndompleng urip tok ra ngopo-opo ya. Dadi gelem ra gelem temandang. Anak kaya kula sorry. Lah kok miwaton digetak. Walaupun kula gelem temandang ning ora saka getakan, saka kesadaran kula tek kula pengin nyelengi ngamal. Anak digetak krana wedi ora. Lha ora model wedi karo wedokan ora model. Ah tenan macem-macem kok guang kalen tenan. Ah liyane wah. Ngono anu kok banget kok. Pokoke sing penting iki awake dhewe niate iki tak netepi keferduan nek cara emosi tujuan nyelametke ngreksa ngukuhke keislaman karo nek cara maksud golek kamulyan engko bar donya. Wis niku sing paling pokok. Aja ngantek leren le ngaji sadurunge mati. Niki sik terus sesuk semoga-moga do diridani Allah. Do diberkahi Allah, paringi modal sehat waras, ati sing ikhlas sing sabar, istiqomah le ngaji le ibadah
pikantuk kamulyan kubur tekan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Ila akhirih wallahu a'lam. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.